wonten asal Gusti empal kaliyan para suci ing swarga. Sumangga pangrekti ing wanci sonten nika Bapak, Ibu, koen para sederek layat ingkang dipuntresnani Gusti. Sak menika Kendhaga Layu sampun lumebet wonten ing lewenging kubur. Kedak malih lewenging kubur menika badhe katutup. Lan monggo saderengipun kita nutup lewenging kubur punika, kita repikaken Kidung pasamuan swidak setunggal, kita pitados bilih Gusti menika dados pangen kita ingkang satuju. Pangen satuju, pangen nyadeng kalbu, kula tansah ini matang, srana sagung ingkang miyat, ing juranging mati lan wedi ilahi, wit Gusti pribadi samangke nang mangsa kata menakatan sempla berkatan sah rumah muka pecah sokat derman ngiring salam ngiring gesah mangan rezeki niro bakal kanthi keringetan rainiro nganti sira bali marang bumi kang dadi asaliro. Amarga sira iku lebu lan sira bakal dadi lebu. Raga badan ingkang tasih wetah saking swargi Ibu Sri Susanti mangke dinten gantos dinten badhe enggal dikumantos dados lebu amargi kita mitadosi Gusti Allah nitaken manungsa saking lebu. Yo aku iki patangin lan kauripan sing sapa pracaya marang aku bakal urip sanajan wis mati. Lan sok wonga kang urip sarta pracaya marang aku iku ora bakal mati ing saklawas-lawas. Kita pitados sang langgeng lumawis kagem Ibu Sri Susanti. Kula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang netahaken langit kaliyan bumi.
Injih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untangan ting Gusti kawula ingkang kabutaken dening Roh Suci miyos saking perawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing palimengan ing tigantunipun bumi malih saking antawasipun tiyang pejah lajeng sumengga dhateng ing swarga pinara wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa saking ribuwi badhe rawuhipun ngadili tiyang gesang kaliyan ingkang pejah kalau pitados dhateng Roh Suci kalau pitados wontenipun pasamuan Kristen tunggal ingkang suci sarta wadin inggih patunggilanipun para suci menapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng.